Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Bego Mania Channel yang mancing lagi, masih di daerah Cidek-Cidekan, dekat-dekatan spot daerah Tumpangai. Sekali cuaca tidak bagus, bolo mendung. Proses pencarian umpan spotting dulu. Yowis, jangan sampai lupa subscribe, like, and comment. Bego Mania mantap. Dilanjut mana dulu? Baru turun wis ana sing panggilan strike bola Pak Jun. Waduh, lengi Pak Jun. Mantap iki wonge, jokine. Sak pira, Bos? Loh, melintir rek. Sabar. Langsung rek. Langsung. Oh, apik itu. Loh, samene. Alhamdulillah. Loh, mantap. Kait mudun wis. Kait mudun, bos. Kait mudun wis trek Pak Jun pembukaan. Alhamdulillah. Kini sih kait persiapan golek cacing wis trek rek. Wis hasil 1 pertama strike. Alhamdulillah. Ya wis dilanjut meneh Pak Jun yo. Oke. Mantap Bego Mania. Iso ono sing strike meneh Pak Jun maneh. Lumayan bro. Hari ini sampean yo. Mantap. Hari ini sampean. Dinone iki rezeki kalau lancar ngono. Bego Mania mantap. Hari ini bet. Hari ini Pak Jun saiki. Aduh. Dodok sak dodok kaya oleh. Mantap, Bego Mania mantap. Ya, assalamualaikum wis oleh di dhuwur wis oleh loro polo. Ya iki pasukane cepet men sik kait mudun wis oleh loro. Spotting ini polo. Mahal ya. Bagus. Bagus sekali spotting. Resik. Sip. Prosesi mencari lubang belut. Muga-muga oleh tambah maneh bro. Ya wis kok dilanjut maneh. Aja lali di subscribe, like, and comment. Bego Mania mantap. Trek maneh apa wong-wong kok hebat men. Mudun Cak Robet, Bego Cak Robet. Pemanasan. Pemanasan kait mudun tim Bego. Ya ngene iki bola jenenge Bego Mania iku. Angel Bego. Awas. Tahan. Sak pira iki? Wong iki. Bego nae, Bos. Aduh, medeni. Medeni, Bos. Oh, enggak, Bos.
Oh, gak mau kalah orangnya rek. Wonge gak mau kalah. Gak mau kalah wonge rek. Ya iya dah. Mantap. Iya tuh. Iki lek sing muni cetok iki. Itu. Kari kontem. Aduh tak kele 100%. Kagelah tok. Aduh bet. Lho wis papat longkon lek ngomong papat ae wis mulai. Urung. Dilung kasol tambah-tambahan maneh ndak muli. Cepet. Ngono ati nang tangkil kon. Nang topren. Alhamdulillah mbeku mania mantap awak ya apik rek wong-wong rek. Mantap. Wis semurane. Iya. Kak gelem kalah yo. Oh ya nehi ta. Ya kudu oleh ta lho. Oh iko meneng-menengan loro iku. Kari Mas Mo. Lho. Ngalor tilu wis oleh rek Pak June lho. Kira yuyu jarine. Jare alhamdulillah. Mania. Mantap, Bego mania mantap. Oleh maneh rek. Lho. Kok cepet men ngono ngalor diluk wis. Alhamdulillah. Lah ya muni cok ngono. Bet. Ngalor titik wis oleh bet. Ayo kok enak men awake. Abane muni Mang Jun clok ngono iki. Endi? Empu. Lho kene lho. Niki ana leng apik leng merek gondol iki, Mang. Kuno ape ngretani sak pancing kok. Lho. Oh, ngono lho yo. Yo padha colot. Wah, oh. Petok tau ngene. Janjo sik. Pak Jun diluke wis. Mak. Diluke wis ngunduh rek, ditinggal. Diluk wis ngunduh Pak Jun. Alhamdulillah. Kait mudun wis oleh 3 bolo. Wis dilanjut maneh bolo. Iki cak loling gondol iki. Lah iki bos lho yo. Oke ya. Lho. Sak kepre. Lumayan tapi. Kepre. Lah kok kepre. Ora masalah ta, sepentingan mania mantap. Oke, nanti dilanjut lagi, Bos. Oke. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, tim Bego Mania Channel mancingnya sudah finish. Cidek aneh. Ya alhamdulillah. Si ono hasilnya bolo. Loh, lek songo-songoe ono iki Pak Su yo. Loh, iki sing bangen mang kaya Aman iki wis. Lumayan mancing wis lega lah iso lek keringet titik olahraga sehat, ben sehat. Oke Pak Tani. Oke. Ono Pak Tani ngerjek ku. Oke. Yesus. Jangan lupa subscribe, like, comment and lonceng. Bego Mania mantap. Oh. Cak. Cak di. Monggo Bu. Lho, spote jange bagus iki ya. Tahun biyen tapi. Kon sing ndek kono yang oleh bet. Nah, iki perjalanan mulai bolo. Biyen ndek kene iki. Zamane Pak Harto. Zamane Pak Robert iki. Sik bang-bange ni Cak Robert biyen iki. Babon iki. Biyen iki. Sampai ketemu Feni Bego Mania Cak Tumpu. Digolek opo Cak Tumpu. Digolek sayur Cak Tumpu. Acim. Tuh. Ini oleh pitu. Tuh, mantap Bu.
Mantap. Ya waktu lho, iki fan-fane Bego Mania iki lho. Ti golek kulupmu si watul. Ya. Wis. Fan-fane Bego Mania aciu. Wis perjalanan mulai bos. Alhamdulillah. Ya wis meneh dilanjut maneh. Bego Mania mantap. Ojo lali di subscribe, like, and komen tak baleni bolo.